Semangat lah aku lek melu Pak Dirasi kan dia semangat Mas. Iya, percaya aku lek liya iki lek karo aku ya ngono. Lah melu audisi lho Mas, kudune semangat. Oh, piye to ya. Aja sembarangan. Nggih, katiran sugeng sonten kagem Bapak kalian Ibu kang ampun gati nggih Pak Wasi. Ya, Bapak sinten menika? Bapak sing duwe gawe Bapak Sedar. Bapak Sedar. Mbak menika nggih Bapak Sedar. Oh, bukan, sing ada di sana. Ora tek ketok engko lek celot bengi mrene dibuka kuwi. Oh, ngeten. Pak Sedar ki ning kono, Mbak Ani mantene Nduk Indah sing kakung Piki. Nggih, selamat menempuh hidup baru. Ya. Semoga samawa. Amin. Kang diparingi momongan. Wis diparingi, Nduk. Oh, sampun. Mergo iki merayakan. Oh, ngaten. Ya ndang hanya merayakan. Ya ndang diadik-adik. Ngono ya. Ngomong musim dingin. Katur sugeng sonten kagem para tamu undangan sedaya kemawon Pak Bu. Monggo dipun rahapi pasugatan kang sampun sumadya. Sinambi mirsani gandes luwes campur sari. Iya. Napa? Lho dia. Dalem. Jenengan anak ndelok aku serontolen lho, Pak. Ya, aku mengke kleru. Ndek ngene nyedek nanding aku. Enggak, mek kleru karo Nduk Indah mek ngono lho. Lah sing enek Lia. Ya kan biasanya kulino karo Mbak Indah nih, padha. Ya. Iki ana panyuwun saka ngene Mas Is. Nggih. Oh, Mas Is malih. Roro Jograng. Roro Jograng. Mas Is ingkang pundi to? Iki. Pundi? Sing agem putih. Oh, Mas Is. Mas Is. Monggo, Mas nggih. Monggo Mas mriki duet kali kula, Mas. Nggih. Monggo. Heeh. Kalian jenengan mawon, Mas. Kula kalih Pak Dewasi mun rada munek-munek. Oh, gila Mas Is. Jadi kan Mas Is. Pakai dalu. Mas Is pakai dalu. Oh, jenengan nek minggah niku kulino lek dalu. Oh, lek dalu kan apa meneh lampune senengane sing rada remeng-remeng. Oh, ngaten. Nggih. Mas Is kuwi adik kandung dari Mas Sedar sing duwe gawe. Oh, ngaten nggih. Jadi tapi sekarang menetap di Malang. Di Malang. Karangploso. Karangploso. Oh, gitu loh. Ngene jeruk ya, Pak ya? Hah? Ngene jeruk. Wah. Taman roh ya. Yo, Mas Kencos dipinangkani pamundhute Mas Is Roro Jograng. Heeh. Wiwit mau kan rong anak duete, iki di duetne. Sampeyan nyeser nyanyi to ngono kuwi. Loh, piye to? Ya Allah. Lagi mumpung suaraku wis pulih ki lho, Nduk. Aku wis enek 3 dina ndak duwe swara winginane iki MC ning talun aku sujune enek MC double. Cara gak enek MC double kuwirangan kok. Ya makane to, tanggapan ki diarang-arang. Lah iya, mulane dongamu ya bener to. Aja arang-arang kok. Ya kan kerep gitu loh. Tapi yang dilalah Nduk, kerepe tanggapan dilalah. Lek biyen usume kan gebyar BCA to. Saiki enggak. Napa? Gebyar BCA. BCA. Juga dulur lanang, dulur wedok sing teko Tenggong. Heeh, monggo. Itu ada Mbak Parmi dan Mas Gendon itu. Yang pundi? Nah, iku. Oh, niku. Monggo, Pak. Nah, iku sing putri iku pesinden sing ora gelem terusne laku lho, Nduk. Niku. Lho, piye to Mbak Parmi? Ya sampun nggih, Bu. Ngere aja. Mangke nggih mriki to nyinden mriki lembah. Jan bos ora gelem kok. Heeh. Pandemen langen beksan, pandemen langen suka. Nggih, panjenengan kula ndadosaken bingah kersa minggah nyuwun gending napa niki? Roro Jograng, wae tepake pas Roro Jograng. Nggih. Terus wih. Oke, Mas. Roro Jograng bablas nang Srampat. Oke. Nggih, monggo penake ngeten. Jangan madhep mriki, Nduk. Nduk Ida. Yo, tole. Roro Jograng. Langit pesan versi gandes luwes.
kelaparan waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan piye yo karepmu tobat kowe wanita kemaran ora ngerti yen bandung lanange jagat putra ratu penging Prabu Damakaya aku duwe aji santi Pandawasa Rara Jonggrang manuta pun Bodoni opo Ayu iya Jonggrang pamuntunmu tak turun Jonggrang kalah sing akhir serampang matur nuwun dumateng para sesepuh kula ingkang saking Balungreja. Mboten sanes menika keluarga Kyambak nggih dulur saking Balungreja. Matur nuwun sedayanipun nggih. Oke, nggih. Matur nuwun sugeng tindak konturipun para sedulur ingkang saking Balungreja. Nggih. Mekaten Bapak Ibu, nggih tetembangan Rara Jonggrang ingkang dipun lajengaken serampat panyuwun saking sedulur saking Balungreja. Nggih. Ngaturaken sugrawuh bisa malih dumateng para tamu ingkang nembe rawuh. Lan sedaya ingkang tasih sami lenggan sedherek monggo Bapak Ibu dipun sekecaken dipun rahapi sak kawontenanipun. Nggih, monggo. Nggih. Ingkang salajengipun menika wonten pamundhut rawuh saking miripun Mas Sinyo. Nggih. Pundi menika Mas Sinyo? Mungkin Mas Sinyo berkenan naik panggung, monggo Mas Sinyo. Ya Mas Sinyo. Monggo Mas Sinyo. Tindak mriki sore monggo gawe senenge ati bebarengan ganas luas campur sari monggo mriki. Mas Inyo, adakah apa hanya mau menikmati dari bawah saja? Izin? Wah, panjen priyayi ki lek urung tau ngisin-ngisini mesti gampang izin. Beda lek kalih bloke kula.
ya. Oke, monggo Mbak Puput bersama Arvati mungkin sore-sore disemarakkan di Gayang nih. Permintaannya sanes. Sanes pedal apa sanes sak niki toh? Lah iya. Ketoke lagu anyar. Oke, ini permintaan dari siapa? Dari Masinyo, Mbak Dari Puput. Masinyo, yang mana Masinyo? Nah itulah yang tidak mau memunculkan diri. Halo Masinyo. Oke, nggak goyang di sini Mas? Oh, menikmati dari situ aja ya. Masuk YouTube Pak. Oke, Arwati dan Bubut. Ya satu permintaan yang datang dari Mas Inyo. Mas Iki mintanya versi jaranan Mas. Masinyo. Masinyo mungkin mau bergabung di sini Mas. Sedih lagi Masinyo gini. Oke, monggo. Mas Inyo, monggo silakan. Dengan cari mongso sepi
Satu permintaan yang datang dari Mas Inyo sudah dipenuhi, semoga menyenangkan buat yang minta dan betul-betul menghibur buat Bapak Ibu semuanya. Jadi, waktu yang semakin mepet dalam perjumpaan kita yang pertama pada siang hari ini. Oke, Bapak Ibu, juga ini ada permintaan lagi yang datang dari Mas Medik. Ada Mas Medik, juga dari Bu Pendi. Dari Bu Pendi lali janjine, di Bu Pendi sing lagi tugas di bagian rawon. Satu tembang permintaan dari Mas Medik, Ego, yang akan dipenuhi dua pesinden saya, Eki Puspita bersama Mega. Monggo. Mungkin yang minta mau bergoyang ya sore-sore waktu yang semakin mepet ini, monggo. Aku tak sengalah, aku ngaku salah. Kesulitan ojo ubah, oh pokoknya yang
Nggih Bapak Ibu para rawuh yaktosipun boten kepengin wonten pedhot-pedhotipun anggen kula caosipun tengah sapa panjenengan nanging karena menika wektalipun sampun lembut wekdal ingkang wigati nindakaken kewajiban bila kepareng kula sak kanca lerem sawetawis nggih lan disambung malih mangke dalu nyuwun pangapunten wonten lepatipun salebeting pinanggi perangan ingkang sepisan ing siang ngantos sonten menika kepareng kula lerem sawetawis kangge kanca-kanca mangke saking Malang napa saking pundi punika mangke sagedipun pinanggani mangke sak paripurnanipun nggih panjenengan mangke nuwun nggih